wah dan wabote panganane opo ngono susah iki. Oh ya grek madang rong entong iki mojane. Yung sawahe bundar sebelah iki to. Wadale sawah sak cumlik ngono. Ayo to. Lomba kan ade kon suket ngono to. Tanduran ra sepiro bara bayarane apa meh ra mbejaji paling. Alah urusan bundane omongane. Kalau tandangi sak tekane. Tanduri lomba iki ngopo to ya ni? Ra gawean ae. Main pedes kalau suarane. Iki mecah to. Nah, iya iki carane mudhun iki. Ah, iya to, Mo. Biasane kalau ilmu meringankan tubuh. Wah. Wah, medene ya meneh medene ana rawani. Ora ra iki, Ngo. Ra yo. Sik, tak toke yo. Nugro kowe. Wah, yo. Walah. Jas ra sembodo arawake. Dek widu ati aku ngono arite kuwi. Bangul menangkap tikus. Wow. Wow. Hup. Ya. Enak. Jadi Sadar bocane sadar poso ta lho kok. Meneh wong sawah rene banyune yo ngene kok. Mulane lho, tandurane do mati kabeh. Wis gak dramo sik. Yo macul yo rekoso kelet kabeh yo ngene. Jan kok utel tenan koyo sing duwe. Kae Cina ra ditompo. Yen. Wis aku iki gek leren dhisik. Yo. Ora dikirim kok yo wane. Wah ini ora dikirim mesti wongne pas ning sawah panas sing entang-entang. Wis arek rampung kok ya urung teko kirimane. Wis laran sik ae. Terus yo. Wah. Mbokne nang yo. Ya alah yung yo. Lah mene kok ya kiriman urung teko to piye? Carepe piye wong iki? Bondane emang kutil mekitil. Ayo Cina nang hitungane kok. Ayo dhewe iki bor dibayar pira ya ora ngerti kok. Diwas rekoso-rekoso. Jane yo wegal bojane ngene pondani. Nek yo piye meneh. Adewe yo butuh mangan. Iki yo gawean yo liyane wis tanduran kabeh kok gergare ngene bondani lho. Iki nandure re ra godal ngene. Mosok kene tandure lombok, kene pari. Niat ora lho gawe sawah. Ben karepe. Muka-muka aja sih main urip, saurip, uripe. Ya dia penting kerja ya kerja, ngono aja masalah gue panen pora ya urusannya sing gawe. Mesti ya dipahit dong kok. Ya nak pahit dong gue dijelaske ya deh us. Kokono kene serampung gara-gara kurang rong kota iki lho. Wis arek luhur dong dikirim. Iya, cinta cah loro kaya ora ketok. Lah kae pantesan delik. Tak parani lho. Piye karepe kerja? Lah tenanan celelekan cah loro. Ora ngajar iki. Jalak diuring-uring. Wis rasa kirim opo piye? Wah, entang mentang kayak janji ndek ini lagi garap saiki. Saiki ndelik. Piye kerjane? Ora kompak dah loro. Cinta, cinta. Duh, kayak kita opo trek. Wong apa iki? Balah leren-leren. Iki lho rampung.
kerja kok gur celelekan ini dikirimi lho sing semangat ra gur bayaran njaluk gede piye karepmu Cinta, walau lagi piye ora kompak kompak kaya liyane lho ndang rampung ujung ke ujung njaluk gaji oke ora bakalan tak bayar nek ngono kuwi piye iya iya wis mbedak iki lho kaya ngene kok entuk mbet gawe lho ana sing layu apa ora disirami? Lah kowe kuwi lho niat apa ora? Wong ning sawah kok ora nek banyune kok tak nduri. Lho piye cah loro iso mikir ra mikir? Lah kowe iki kon dene kon ngopo? Kon resiki suket. Hari iki kon ngaleni. Piye ta iki jane iki? Karepmu piye malah nentang karo aku? Gosek. Ora dibayaran dhe dhuwit rek sama lho. Sabar, Pak. Ngeten. Piye jelaske. Iki mau lho. Ah. Kula Ale jimo mau, enjo mau lho. Pun ngresiki suket karo ngalen iki. Wis meh rampung Pak lho, gergarek kurang rong kotak iki tok. Gurung kotak janjimu piye? Kerja yang tenanan rampung dina iki. Iya Pak, rampung. Rampung kiriman kowe lho, teko iki lho Pak. Kaya dipikir. Dipikir. Kene ya mikir lah wong bisnis akeh ya. Sabar kowe, ternyata ya ora sabar iki. Gur pande sawah kemake kemetak men. Oh ya ben aku ora duwe aja ngomong ngono. Nek ra ana aku ya ora ana sing resi suket. Nek ra ana aku opo kowe nduwe kerjaan? Ya golek liyane jane. Wes. Endi kirimane? Rene wae. Kae no. Wes, gendang kae. Cukup wae tae. Lah niat ngirim opo ora? Nek ngira ngirim ya do kene yo. Kemare emosi yo. Kerja ora tenanan itu. Gendang. Habis iki kae tak jupuk kok wes. Wani to kowe? Pon wes. Wes. Genta. Iya. Kang terat. Wes ngene. Plek tak lagi wangi iki. Jo ngece lho. Krungu aku. Karepmu krungu. Karepmu ya, cah loro sinta. Iki udah rampung dina iki. Nek ora kita ana no tata bayar kowe siap engke gampang pun iso aja kok pancen bocahe ngono kuwi ya bondane ngono kuwi aja kaget iso gur maidu pengene njaluk sing apik yo ade dadi wong cilik yo kudu sabar ngene iki style iki ngene. Orang ini di sawah mas, apa demure pura ini daripada mulus si omong ane bondan ke, kayak dirampung ke, kayak mulai ya bisa merasa bisa kamu kalian ada masih aneh seperti ini karena ada banyu ini yang ini wates lho memang ane wates wis ya ayo kok. Wis rampung iki. Wis ayo, tak tak mulih sik dhisik. Kantale gawanan ya. Yo tak biuk ke raine Bu Mas. Wis tak laren sik. Wis aku tak mulih sik ya. Yo. Ora ngombe sik. Wis. Gampang to. Wis aku mulih. Ma, Darma. Ma. Hei, Darma. Wih, ngapa ya? Ma, ini ngapa? Ini penting, penting. Oh, ya. Golek suket teh angel kaya ngene. Piye, ana opo? Kene lego se. Golek suket teh angel kaya ngene iki. Apa suket wis angel lho iki? Jenenge mangsa ketiga ya ngene iki. Wis gangguan barang ora etuk-etuk suket piye nek apa iki? Nang omah ndek wedhus piro? Nek wedhus iki ketoke enek gangsal. Lah, lenang apa wedok? Wedok enek, lenang enek. Kira-kira nek sejak dienggo korban iki enek ora? Sik tak eling-elinge. Wingi iki sik wedoke manak siji.
Kita enek lagi tang loro. Butuhnya piro? Yo, butuhnya yo kersiji rencananya tidur. Besaran sih sewi. Tak kira butuhnya loro apa piro? Lek siji enek. Aku nak tak lenangane tak tuku kabeh. Ah, gue pedulinya buat lenangi tuh. Lagu ini datang nyuntik ke orang awen yang ada tanggane sing rekoso. Tak kira-kira wani piro iki? Gue karuane tak sampai ke bapak. Yo umume wae piro saiki rego wedhus yo den padha kancane piro nek saiki rego wedhus yo larang tapi yo engko coba tak omongke bapak mbok menawa regane iso di speak-speak sithik lah iya to karo tanggo tur iki kan yo ora dienggo pesta dienggo, oh, iya. Yo bismillah aku ki yo okay. Pengen kurban alhamdulillah aku nganti saiki durung iso kurban kok malah jenengan sing burung gone juragane malah wis iso kurban alhamdulillah. Yo alhamdulillah ya jenenge kehidupan yo penting niate diniati sithik-sithik alhamdulillah wis numpuk. Lah iso rencanane arep tak nggo tuku wedhus kurban. Oh iya ya. Yo engko tak sampeke bapak iki awan tak lanjutke ngarep sik lagi ikut mau lagi kok sakmene bapak wedhus do kuru iki yo. Yo wis ngene ae. So dino minggu ya minggu sore ya yeah. Ngomong bapakmu kalau tak moro nang omah kok tak ndeloki lah kan nuku wedhus kan ya kudu ngerti yeah, to bentuke piye lemu apa kuru nah. Ya apa iso minggu sesuk moro nang omah apa ngetemoni bapak dhewe ya diomongi bapakmu aja lunga se minggu barasa nggih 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 siap ya wis tak lanjut ngarep sik ya wis hati-hati lagi tok sakmene ya arek mulih ya yo yo. Mulai. Bismillah, mugi-mugi Dharma mau ngomong bapaknya yo. Gampang ke regane wedhus cocok besok iso korban tahun ini. Bismillah ya Allah, mugi-mugi berkah. Amin. Assalamualaikum. Anwun. Bundan. Waalaikumsalam. Piye? Kesambut. Sampun, Pak. Pun cekap. Tenan lho, sing ngapusi lho. Nggih, beres. Pi, pundi bayaran ku? Wis sisan karo kancamu kae ya. Dicoba, Bos. Lho, ana sak manten, Pak. Lho, belum ka? Ki ora tak bayar, Pak. Ana selelek aku. Ya wis, tak tinggal. Pokoke kuwi, loro. Wis ra urus, Bos. Pekek ya Allah. Kayak lomba detail. Bismillah, iso korban. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah, sekepak iso korban tahun ini ya Allah, alhamdulillah.
Allah. Pirang-pirang lho iki. Gede-gede. Arep tuku piro iki? Cocok sing kaya. Eh, pake nang jero ketok ya teluk kese. Nang ono kono karo nilik-nilik wedhus. Siap. Iki to, bingung sik wi. Gede-gede ngono wedhus e arep tak celuke pake. Pak. Pak iki. Niki enten ling ajeng ning ali mendo. Ya sik. Janto iki. Piye le? Ini yang penting mas dosi ada tinggalin baru tau, yang tau lagi iya tau kabarnya alhamdulillah ini niki ajeng padas mendo pun padeng dereng wow. Iya tau ya ini yang jeruk itu sana yang pesen ngabai tau terus payu ngabai dari si jita iya kabar ya telat dari siji senengnya anak wedok iki ya tok tapi pun sih ya jenenge kurban ya ayo kurban duduk sik ya piye dari siji to petak ya, anu coba jenengan tangkep ya tak takok kan awak dhewe sik ya oke tak takok sik oke nduk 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 metu dari nduk piye nduk pirang nduk Mana tak sudo? Ya, mana lo? Iya toh. Pon, yes umumnya pripon. Nah, misalkan telus tengah piye toh? Wanira? Yo, iki kau eh jane yo rongan. Iya, anu apa? Pasai wae gandeng ki yo wes cerak-cerakan. Ki aku ini nabung pak nyalemi setahun ya alhamdulillah pun lumpuk 3 juta jadi pas mawon 3 juta kupon rasa ditambah itu ah niku tabungannya pas sak monten niku pindah 3 ya nduk ya oh ya wis ya wis ngene to iki mergo ya kowe jaran go korban ya iki kedep aku ya sedekah nek ora ya oh nggih 3 juta ora apa-apa alhamdulillah ya engko wedhuse gonen mugi-mugi korbane berkah ya ta ya amin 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 ya oke terusun terusun ya mbak nggih mbak nggih pamit mugi kowe mlebu surga ya le jono jane mau darma wae sing cita sing dinggo kurban bismillah Aknya nanti mau, Pak Bondan. Oke, alhamdulillah. Jenggot kangen sih. Taruh cong ayo aku. Wedhus maling lagi. Apa menang tuh gak? Setahun ini lama bakalan ngumpulin duit kerja gue karo aku tak bayar sithik. Woi masalahnya kerja murah tenanan kayak macam mungkin sih. Raketok. Oke, kula niki namung buruh, Pak. Nanging alhamdulillah, kula pun niati setahun. Kula nyelengi sithik-sithik. Nek bar bayan kan jenengan, kula tabung sithik-sithik. Alhamdulillah pun lumpuk. Tenane. Ki larang lho. Dikangen iki. Rame niku. Sing kan jenengan nika bayaran tak tabung, nak mboten pidat. Tanglet nikol. Iki dong ngomong apa? Ah iki.
Pi kancamu. Ngopo nek iki? Lek kok iya. Wis sida kok, Pak. Alhamdulillah, ha. Ah, sudah tenan iki. Ya penting niate kok ngono kuwi ya. Lah sida entuk piro wingi? Kowe lumpuk-lumpuk. Wis tak wedhus iki. Alhamdulillah entuk 3000. Ya, tenane kuwi roh mumpuke. Ya. Jane iki iki lho. Kong kali kong iki dalem. Lah kowe iki lho, iso kurban ora? Wih, ngenyek. Tapi ra taun iki, embet. Gur omong. Oh, lak buktike sok. Alah, wedi. Aku sira percaya iki. Gur sugih omong tok. Buktine ndi ora taun sesuk wong jenenge wong utel ya utel. Duh, wah cepet men bocah. Wah, asal. Hotel ya hotel. Oh, titanan sesuk ya. Wah, aku tenagane ra kaya biyen saiki. Eren sik. Eh dipikir-pikir ya, mosok aku sugih kalah ya. Wis. Sok tak niati padha kae mau nabung sithik-sithik. Gen ra dilokke udel karo kae. Bocah mlayu nang ndel. Wis, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Nadar iki. Wong sugih aja gur sombong. Tapi ya buktike isoh sedekah. Timi undang karo sing kerja keras mosok aku kalah. Wis semangat. Esok kudu isoh korban tahun depan.